Sudarsana TV. Cakra Sudarsana TV. Cakra Sudarsana TV. Mudah-mudahan untuk semua media yang di sini mendukung diberi kesejahteraan selalu, ugi rezekinya tambah banyak. Amin. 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 Nah, Cakra Sudarsana itu senjatanya Sri Wisnu. Iya, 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 Mama. Langsung kita saksikan Ludruk Dwijo Budoyo. Cek satu dua, cek. Cek satu dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rumantahing pujo hastowo saking Gusti engkang moho alas moho asih mugi tansah kajiwo lan kasariro dening poro rawo kakung sumawono putri sunuwun dumateng panjenenganipun poro pepunden poro sesepuh poro bini sepuh engkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman engkang pentes pinudi poro pengembang pangembaning projo miwah satrianing nagari minongko pandung-pandume kawulo dasi engkang sinupo ing pakurmatan poro sujono sujaneng budi engkang sampun wenang nampi wahyuni kastumang engkang satuhu bagyo mulyo para pamirsa ing kawedangan menika paguyuban Dwijo Budoyo Wonosalam ngaturaken panggelaran angrenggeni kenduren ing warsa 2023. Para rawuh ingkang dahat kahormatan kepareng kula aturaken menggat urut rerencening adicara. Sepisan gending selawat kalajengaken gending pesta duren, kalajengaken fragmen sekaligus gending sarip, kalajengaken fragmen sekalian gending Roro Jonggrang, kalajengaken fragmen Joko Bere Sawunggaling. Adicara kaping sepisan inggih punika gending solawat. Sumangga. Thank you.
Bapak, sama Ibu, para rawuh kados ingkang kita sumerapi. Bilih wono salam sampun kaunter ngengingi duranipun. Durian wono salam kondang kalau kengantos dumugi kutho malahan sanjana minipun Kota Jombang. Raosé durian wono salam gadahi ciri khas ingkang benten kalian durian saking tlatah sanes. Sehingga minongko wujud raos monggo ing mana rasa syukur kita dwijo budoyo ngeraket gending meliki mawi tema woh duren kanti judul Pesta Duren. Mono pesta duren, duren midhangetaken sesarengan fragmen kelajengaken gending sarep tambah oso. Hey,
iso ngubel-ngubel aku garuh talak dalane becek kaya ngene. Hei, bangsa Walanda sakandhane. Bener sing jenenge Salib iku penggahe. Begal nyolong ngecu nanging asile gatak badhok dhewe. Asi ta wehno masyarakat sing gak duwe iku. Kecoba saka iku. Sing tak rampok iku bangsa pribumi sing ngantek barek bangsa Walanda. Kurang ajar pancen. Bangsa Walanda sakandhane. Lek pancen pengin nyekel Sarip. Gak bakal mundur Sarip. Bangsa Walanda iki lho rangkaten Sarip tambah oso. Sarip iki wis pirang-pirang dino kok ya kurung muleh. Kak Rotah makne iki gak nyusur limang dino. Jare bapakmu biyen nak kon bakale beneh karo aku. Tapi kok ya kaya ngene kenyataane. Duwe anak lanang loro ae. Gak ono sing beneh karo makne. Mu alim ya ngono. Wis sugih mlegetku. Ora tau mulih nyambangi mbete. Kok becik uripku iki ya. Sarip, Sarip. Kowe nanti selele. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo? Aku yo. Walah, jenengan ta Gus Lurah. Monggo pinara. Piye kabare yo? Alhamdulillah Gus, ngengeten iki. Tak sawang-sawang sampean kok tambah ayu ae sih. Wah. Pengoten ta Gus Lurah. Karep kleru ae. Tapi kula sawan jenengan nggih tambah ganteng lho Gus. Sampean iso ae sih. Yo. Wedokane yo ngono. Iki sampean tak sawang kok susah. Ana apa to yo? Lah pripun lho Gus Lurah? Sarip niku lho mboten mantuk-mantuk. Kula gangsal dinten lho nggih mboten nginang lho Gus. Sampe gak usah mikirno Sarip. Enek aku nang kene. Ibarate sampean saiki pengen apa tak tukakno. Iko nang ujung kono iko. Ana wong dodol sembarang kali tak tebas kabeh gak sampean. Ibarate maneh klambi sampean bolong. Jarik sampean suwek. Sampean ngomong aku. Terus sak jenenge yen tumbasaken ngeten ta Gus. Ya ora ya sampean cetok dhewe nang Shopee ku luwake. Walah, kula kinten ditumbasaken karo Gus Lurah. Tibake. Ngene lho yo. Aku jane iki kate matur, tapi ndelok sambate sampean koyo ngono iku mang, aku iki gak tega. Mboten napa-napa Gus Lurah, sampean sanjang mawon. Dadi ngene yo. Aku mrene iki kate nakone dhuwit pajak. Sing wis pirang-pirang tahun iki urung sampean bayar. Walah Gus Lurah, ngapunten kula mboten gadah yatra. Wong tambak niku lumun kula pasrahaken lare-lare. Kula niki pun tuwek lho Gus Lurah. Aku ngerti. Tapi yo piye iki wis dadi tugasku. Tapi lek sampean ora duwe dhuwit, sampean semoyo yo gak popo. Sampean bayar lek pas duwe dhuwit. Ngoten Gus. Lek ngoten nggih lek Sarip mantuk, kula tak sanjang Sarip, Gus. Iya yo.
Terus aku mrene iki mang ya gak dhewe. Amin. Amin. Monggo, monggo pinarak, Pak. Dikongkon opo kon mau karo Ndoro Company? Yo dikon nage pajak. Cek. Tapi boke Sarip iki urung nduwe dhuwit, dadi yo mek semoyo. Tak rungokne kok ngarep. Rungu kowe ayu, kowe ganteng. Opo kepantesan? Garo takut lagi ganteng. Takut ke penonton kabeh. Ganteng sih aku. Sampai lali karo tugase sing diperintah karo Ndoro Mantri. Pancen awakmu ora pecus. Delo. Sampai Ndoro Mantri ngebon aku. Sampai ngomong lura gak pecus. Jane sampai niki lura ndi? Lho, kabeh kuwi wis padha ngerti sapa aku. Lurah sing terkenal, lurah sing paling kesuwur. Lurah Gedangan, ana lagune Gedang Klotho. Lurah kok dapurane kaya ngono. Lho, lurah paling ganteng. Wong wedok kuwi mesti roh aku terkesima. Lek ora pecus aku wae sing bakal nagih. Minggir. Iya tak minggir, tapi gak usah kasar ngono. Ancen ora ra pecus. Wes. Aku rene mau diperintah karo Ndoro Government kate njaluk duit pajak. Sepuntene Gus Lurah, kula niki mboten gadah yatra. Wong kula niki lho pun sepuh, sepuntene nggih Gus Lurah. Kula pun mboten gadah yatra Gus Lurah. Wajibe wong duwe Tegal, wong duwe pekarangan, duwe tambak kuwi mbayar pajak. Wis pirang taun pajakmu ora mau bayar. Kula niki pun tuwek lho Gus Lurah. Kula pasrahaken sarep lho niku tambah empunan. Dino iki iso gak iso pajak kuwi kudu mok bayar. Apa perlu tak kepuhi? Pun ngoten ta Gus Lurah, kula. Wis gak usah kasar ngono. Iki wong wedok. Wong sepuh. Terus sak karep iki sakjane kula ni wayahe nggih ngrimati kalih jenengan Gus Lurah. Sarene kula robok kula wis gak hormat-hormatan aku karo sing jenenge lurah ta jenenge apa gak hormat-hormatan. Lo dasar arek cah wingi wani karo lurah Gedangan. Lho kula mboten wani wis gak wani aku tapi rom mbokku kaya ngono aku lara ati lurah. Apa sebabnya mbokku sampai penuh ajar kaya gini wayu? Aku rene mau sak perlu nageh duit pajak mergo kuwi mbokmu tak ajar. Loh, apa sampai gak ngerti? Pajake sakmu numbani iku tambak sakmu numbani warisane bapak iku lek digarap paman sih. Loh, lha apa penuh soal nageh nang ngene mboke sare?
Loh, asile dudu aku semangan. Terus piye karepmu saiki? Lek masalah pajak aku gak loro ati. Tapi masalah mbok diajar engko. Sarip. Gawe dulinan. Wis, lek pancen lurah gedangan pengin pajake lulus, iki tak lulus. Aduh, mikir lurah gedangan. Iki urusane Salib. Wis, aku gak tega gak mentolo yen sampean diajarkan lurah sing bangsat iki. Wis, saiki ayo awake dhewe mlebu ae, Pak. Diurus karo koncone iku. Loh, Rep, iki piye terusan arek iki? Wis, urusan dudu urus aku iku. Duh. Lurah gawe-gawene tok. Ngono mak engkrese. Aku lurah sing paling ganteng. Tibake. Kalah mek. Wes. Kalah mbak arek dingi sore. Yo ngene iki lek lurah kakean TikTokan, kakean pargo yo ngene iki. Ita itu nih tok. Wes. Timbangan angel-angel, tak geret tak uncal nang kali arek iki. Nonton pesta durian ngono. Terhibur nggih. Anjane sing muni nggih berarti ayu-ayu ya ganteng. Ayu ganteng. Sing gak muni nggih gak ayu gak ganteng nggih. Alhamdulillah. Sik. Iki arep gendeng apa, Gus? Kapan maneh kepala sekolah aku tak celuk, Gus? Kesempatan. Aku ya ijin celuk ning wae kok. Wajib mumpung. Arepe gendeng apa sih, Gus? Ya hubungane karo cerita mau lho, Ning. Oh, ngono. Nggih. Aku tinggi, sungkan aku malian. Se, gendeng apa, Gus? Sarip tambah oso, nggih. Ono ya gendeng. Sarip tambah oso. Oh, gendeng sarip tambah. Iso. Saget ya. Gak iso tak modon aku wis kadung teko dhuwur isin aku. Kadung dandan. Ya ampun. Kapal. Sarip. Dadene. Ayo monggo para dwija. Iki cerita tinggalane zaman kuno. Love.
setan kali jagoane paiti. Masa kusir dokar duruwe apa haji kulon kulon kali sarebat luan sakti musuh bebuyutan paiti di sudut lati. Matur suwun.